Wakmu sengaja dikongkon lho wong-wong kabeh lho kan. Lah nggih lha niki acarane napa pengajian to? Lah kok nanggap nikan salindri? Lah nikan salindri isone bokong semak. Lah kok akan pengajian kok ya? Kula niku kirang bebas ngoten lho Mbah. Kula niku sungkan mungkin lek dihujat pamite ngaji kok tibake kok malah nonton salindri. Ora panggonane biasane niken kan panggonane teng wayangan, campur sari dangdut elektun ngoten to. Lah niki teng pengajian kula kan nggih radi pripun ngoten lho. Ken nggih. Los nondok. Aku juga awake dhewe iki sik menungso nduk Ken. Ngaji ki ya penting.